arep upama kok Espindo Rasito. Le. Apa yo? Ayo ketak le, yo wis bengi. Ah, entretek yo. Ana. Iki nggon bende Mas, bende. Ayo bendene. Bendene ayo siap. Wi adik-adik minggir sih, awas. Sing bende dadi kabeh. Oh, sik sabar iki lho sing bende gek ditata. Ora, sabar. Oh, sik. Wong sing bisa nglateni slirane pancen bojone ati ninggal diku wong sing tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula